Bismillahirrahmanirrahim. Fantalaqa hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhibni min amri usra. Pantalaqa mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Pantalaqa mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Jadi mulai iki domir tasniyae boten kalian Yusha tapi Musa kalian Khidir. Yamsia ditegese padha mlaku sapa Musa lan Khidir ala sahilil bahri ing atase sisike segara utawa pantai. Hatta idza rakiba singgo nalikane padha numpak sapa Musa lan Khidir fisafina ing dalem perahu. Allati rupani safina marot kang liwatan apa safina bima kan ketemu Khidir lan Musa. Kharaqaha mongko bedah sapa Khidir ha ing safina. Ayo qadiru dikse bedah sapa Khidir. Bi'anik tala'a gambare arep ento nyoplok sapa Khidir lauhan ing siji papan. Aulauhaini utawa ing papan loro mindatang safina. Papan dicoplok sing min jihatil bahri kang saking sisi segara, maksudnya sisi ngisor. Bahasa Arab di angel. Min jihatil bahri sangka sisi segara, sisi ngisor. Oleh bedah utawa oleh ngrusak divaksin lan kapak. Atau kelawan palu lan kapak. Lama balagot sumangsane tumeka apa safina, alu jajak ing tengahe segara. Numpak kapal barang ke tengah malah papane tunggal utek kali dicoplok sangka arah ngisor. Pokoke aneh kamane. Kala dawuh sapa Musa, kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa akhorot ta. Ana to nyuwek sira utawa bedah sira ha ing safina. Litu rika supaya nenggelamno sira. Ahlaha ing penumpange safina. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah bi fathit tahtaniyati kelawan fathai ya. Wa ra'ilan ra'i ahliya lan rafa'il lapat ahliya. Bagi sebagian qira'ah akharab tahaliyat raqa ahliya. Dina maknane akharab tanata nyuwai sira ing safina. Liyat raqa supaya dadi tenggelam sapa ahliya sapa penghunine utawa penumpange safina. Nah qira'ah kita wili tuhrika napa ahliya. Lapat kita teman-teman teko sira utawa nekakno sira siating perkara imron kang bahaya utawa imron kang aneh aziman tegese barang gedhe mungkaron tur diingkari ruya den riwayat napa anan ma'a sak temne banyu kula lihat puluha ora iso mancing apa ma'a ing sakina kala jawab sapa Khidir alam akul ana ta orang ngucap ingsun innaka tak temene sira Musa iku lantas tatia. Ora bakal kuasa sira maya sertane ingsun kowe ora kuasa sobron ing nyabari iki perkara. Kala dawuh sapa Musa la tu akhidni aja ngarep sirane ingsun bima kan perkara nasi itu kang lali sapa ingsun. Kofal tu tegese lali sapa ingsun ani taslimi saking nyerah laka kedue sira. Wa tarkil ingkari lan ninggal ingkar alai ka ing atas sira. Wala turhibni lan aja maksa-maksa sirane ingsun. Tukal lifni tegese maksa-maksa sirane ingsun min amri saking perkara ingsun. Usron ing perkara kang angel. Masyakotan tegese masyakot. Fi subati ing dalam kancanan ingsun iya kaya ing. Manane amil ni tegese memperlakuno sirane ingsun dia ing dalam ikilah. Perkara iya ing dalam ikilah masalah safina atau dia ing dalam ikilah. Perkara ngoten mawon fi dalikal kisah bil api kelawan nyepuro wal yusil lan gawe gampang. Fantola mongko budalan sapa Musa lan Khidir badha guru jima tak use metune Musa lan Khidir minat safina di saking perahu. Yamsiane hale lumaku sapa Musa lan Khidir. Hatta idalakia sigo nalikane ketemu sapa Musa lan Khidir gulaman ing cah cilik. Lam yablu kang urung temeka sapa gulam alfinsa ing umur balik. Ya laku ingkang dolanan sapa gulam ma'asyibyani sertane pira-pira cah cilik. Ahsana ma'asyibyani gulaman sing ahsana kang luwih bagus-bagus sibyan apane wajan wajahe. Barang-barang nemu Pak Perahu memperlakukan keanehan wong nglakoni barang-barang aneh perahu dirusak. Nah ini ketemu cah cilik.
Bareng ketemu caci cilik dolanan fakota lagu mongko mateni sapa Khidir ing bulan. Ayu Khadiru tegese Khidir. Di anda baharu gambaran to nyembelih sapa Khidir ing bulan bisikinan kan peso mutajian hale den lumahno. Awik tala auto nyoplok sapa Khidir tau ing sirai bulan. Dia di kelantangane Khidir. Audoroka atau mungkulno sapa Khidir tau ing sirai bulan bil jidari ditabrak tembok. Akwalun utawi carane mateni iku ana pira-pira pendapat. Wa ta'ala nek ana sapa Allah taala guna ing dalem kene difa iklan fa'al atifati kang atapno mergo li annal qatla. Krana sak temene mateni iku akibal luki pas bar ketemu atau sak gurine pertemuan. Wa jabu ida tijabi ida iku qala aqtal tanafsan zakiyatan bi khairina. Aqtal tano to mateni sira nafsan ing awa-awaan zakiyatan ingkang bersih atau zakiyatan ingkang bersih. Tohirotan tegese ingkang suci lam tablu kang orang temeka apa nafsu hadda taklifi ing batas umur mukallaf. Kowe kok mateni bocah cilik sing urung dosa, sing urung mukallaf, tapi kiraaten zakiyah, boten nafsan zakiyah tapi nafsan zakiyah. Bitasdidilya iklan tasdidiyah bila alifin iklan apa alif. Oleh mateni bigoi nafsin kelawan tanpa dosa. Manane lam takul tegese orang tahu mateni apa ikilah nafsu gulam dadi nafsan ing awak-awak. Kowe mateni cacilik sing ora duwe dosa mateni wong. Lakot kita teman-teman teko sira sean ing perkara, nukron ingkang banget salah. Disukunil kaf iklan sukune kaf, wa dhammi halan dume kaf, lakot dicita syai'an nukra, lakot dicita syai'an nukura. Mungkaron dikse barang kang den engkari. Kala dawuh sapa Nabi Khidir alam aqullah. Ana ta ora ngucap ingsun nakamaring sira ing anak satemene sira wulan tati ora poso sira mayat serta ingsun sobron apane kesabarane. Zada nambahi sapa Nabi Khidir laka ing dawuh laka. Terus ayat-ayat sebelumnya kan alam akul innaka, tapi teng mriki alam akul laka. Wonten tambahane laka. Alama ing atase perkara koblo kang sebelum iki dawuh. Li adamil udri krana ora anane udur guna ing dalem. Walihada lan kono iki kola in sa'altu kan saibadah. In sa'altu lamun njaluk ingsun ka ing sira utawa takok ingsun ka ing sira an saen saking perkara badah kang sawise iki. Badah di ilmaroti tegese sawise iki lah tempo fala tusahibni. Mongko aja geman ngancani sirane ingsun. Manane latat rukni tegese aja ngembaro panjenengan nek ingsun atas ingkang anut ingsun ka ing panjenengan. Qad balagh ta teman-teman nyampe ana panjenengan min laduni sanging sisi ingsun bitas sisi lan tasdid. Mil laduni wa taqfi lan taqfi mil laduni ngoten. Tapi niku wajah sing jarang. Mingke gale tegese sanging sisi ingsun udron ing udur. Fi mufaraqatika ing dalam misai panjenengan limaring ingsun. Pantala mongko budalan sapa musalan Khidir hatta ida ata sing nalikane teka sapa musalan Khidir ahla qaryatin ing siji penduduk. Ya te ahli Korea ku Antokia iku kampung Antokia. Istat ama kang kepengin sapa musalan Khidir ahlaha ing penduduke Korea. Kalaba tegese nyupres sapa musalan Khidir minhum sang ahli Korea atau ama ing panganan. Oleh nyupres bibiya paten kelan atas nama tamu. Pak Abo mongko padha menolak sapa ahli Korea ayuda ibu huma ing yen to namokno sapa ahli Korea. Manggakno cara Jawa huma ing musalan Khidir. Wes mereka menolak kehadiran Musa lan Khidir. Pawa jasa mongko metuki sapa Musa lan Khidir dia ing dalem Korea didaron ing benteng atau ing tembok. Irtifahu kang utahe dhuwure jidar mi'atu dira niku 100 dira. Yuri dukang emeh-emeh apa jidar ayang pot do iku yen to rubuh apa jidar. Manane ya kubu diseparek apa jidar ayat puto ing to rubuh apa jidar. Mergo limailanihi krana wis miringe jidar. Tembok itu wis meh guling, wis miring. Barang tembok wis miring ning perbatasan Pak Akoma moko dadani sapa Khidir ku ing tembok. Ail Khadir tegese Khidir biadi lantange Khidir. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa ini lau syi'ta la takhitta alaihi ajra. Lau syi'ta la takhatta alaihi ajra. Niku sami-sami sapa. Sebagian sapa macane la takhitta nak kira kita napa la takhatta. Lau syikta lamun karep sira la takhitta diktine ngarep sira utawa la takhatta diktine ngarep sira wa pikira aten la takhatta alaihi ing atase iki komatil jidar ajron ing opah ju'lan tegese opah haitsu lam yudayibuna sekirane ora maksuki sapa wong akeh utawa ora namokno sapa wong akeh ora manggano sapa wong akeh nang kita ma'a hajatina sepertane hajat kita
butuh kita ila ami maring pangan. Kala dawuh sapa Nabi Khidir, lagu maring Musa Khadiru dikese dawuh sapa Khidir, bareng Nabi Musa men protes terus dari Khidir hadza firaqu baini wa baini. Hadza utawi iki firaqu baini, iku perpisahan antarane ingsun. Waktu firaqi baini, tegese waktu perpisahane ingsun wa baini kalan antarane sira. Fihi tetep ing dalam lafaz baini wa baina atau baini ka idhofatu baina utawa idhofa lafaz baina ila ghairi muta'addid. Maring sakliyane lafaz sing ora terbilang. Sawwaha ngolehno. Nggih, sawwaha kang ngolehno apa ikilah ingkang ngolehno ha ing idhofa. Utawa sawwaha li takririhi bil atfi bil wawi. Sawwaha ngolehno sapa apa iki dawuh utawa Allah Ta'ala tak ini ikilah idhofah mergo ditakriri karena terulangi ikilah idhofah bil asli lan ka'atafno bil wawi lan wawi sauna buka bakal nyeritakno ingsun ka ing sira qabla firaqis durunge perpisahan ingsun maka maring sira kita wilima kelawan amil perkara lam tasati kang ora mampu sira ali ing atase mapane sobron apane sabare mun kula terangno yen masalah kontroversial Nabi Khidir. Terus kalau niki rumah tenang gitu, kesane buatan salah paham. Nak jenengan berarti kiai syariat, niku apike nggih protes. Pokoke nak ra cocok gitu kok protes. Niku misalnya buatan sakit protes tentang fisik, tidak bisa diekspresikan secara fisik, ini juga protes secara hati. Mane ngaji niki diniati taqarrub ila Allah Ta'ala. Wis kula yo ora kepengin sugih, ora kepengin populer, pokoke kula ngaji niku kepengin taqarrub dengan Allah. Jenengan yo kepengin taqarrub dengan Allah. Ono jenengan ngandel kula. Mati yo dhewe ngadepi hisabe pangeran kene apa? Bapak, kita takdir jenengan ikhlas ketemu kula nang swarga, mereka ketemu yen neraka. Utawa beda kelas, muga ora ketemu mergo beda napa? Nah, niku ana cerita. Kulo niku ora ngarep dadi soleh teman-teman mesti kandhani kanca kulo wis bagus. Kok usah soleh teman-teman tapi mari awor nabi sungkan. Jadi adune nak soleh teman-teman kan keluargane ambek para nabi malah ra iso rokokan ra iso bu. Wis penting keluargane biasa itu nggo pancet rokok-rokokan. Tangan-tangan iki masuk akal loh. Jadi gue keliru nah ambis ini swarga kelas A kok malah nopo? Ora iso kelon ben nopo? Warga menjadi anak itu penting buat nopo tangan rokok. Lah kangen kasih nabi kadang-kadang sowan. Tapi doa awor mari nopo. Ini kalau terang. Niki ruang tenang. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku diterbirkan ditawani pangeran hak kowe sowan Nabi Khidir apa sowan Nabi Musa. Saya tetap milih ngidolakno Nabi Khidir Musa. Iki perlu sampeyan. Nabi itu orang kacau gitu. Numpak kapalnya itu gratis. Sekarang kalau tengah segoro, perahunya dirusak. Kalau tak silai sepeda motor, spionnya apa? Dirusak, dicoploi, dipecah. Karena Nabi Musa protes, arpem dia, terus dikai gratisan, malah spionnya rusak. Dia ngomong orang klaim jawab deh. Sesuai perjanjian, Anda tidak boleh tanya. Menurut sesuai perjanjian, Anda tidak boleh. Nabi Musa itu jengkel. Dikira dekne iku roh guru sing aneh. Jebule luwih aneh meneh ketika ana tak cilik dolanan tuwekek mati, malah parah lho. Mau ngrusak perahu wis aneh, saiki malah luwih parah. Protesnya Nabi Musa, mau wis parah, saiki parah meneh malah luwih apa? Arep piye? Nabi itu menjawab tok. Perjanjiannya enggak boleh tanya. Padahal mlaku-mlaku malih terus Musa berdiri iki lho. Iki nunjukno anak Nabi iki syariah. Bareng lesu teng satu kampung teng Antioquia niku. Carane jambel-jambel tawa-tawa supaya masyarakat itu memperlakukan dua beliau sebagai tamu. Terus ditawani mobil pemangan. Dibarno ke penduduk kono, malah diusir uga dianggap wong aneh, wong napa? Orang mriki mbok dianggap teroris, mbok dianggap wong edan, mbok dianggap wong napa? Aneh. Karena dia orang asing, dua beliau orang asing. Bareng dua beliau mau keluar dari kampung wonten tembok pagar itu, pagar tembok. Dhuwure wau pinten? 100 diro. 100 diro sampai 50 meter. Sekitar 50 meter. Iku barang berubah doyong ngoten. Nek Nabi Khidir macam rada jaduk ngene Nabi. Ya keramat ngoten terus didorong sakit utang malih. Sakit kenceng malih, sakit normal kembali.
Tapi ngetokno Nabi Musa yang manusa. Jadi Nabi Musa. Mbok duduk kene medhit-medhit nono te mbok rusak mbok dandani. Kudu yo apa maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti, maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi ojo gratis, ojo nopo? Ojo gratis. Ini latakot ta'alihi ajro. Dikon jare apa. Nak mulang wong ikhlas ya ikhlas lah, nak mulang medhit ya kudu nopo? Medhit. Iki cara teori Nabi sistem. Nah, medhit yo ketemu medhit, nak lomo ketemu nopo? Nabi Khidir terus bilang hada firoku baini saat itu wis perpisahan antaranya aku beku. Dan sesuai perjanjian juga nak wis ora kuat dijelaskan. Akhirnya Nabi Khidir sitok-sitok jelaskan. Satu masalah perahu. Perahu itu wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Itu ada satu komunitas orang miskin yang menyewakan perahu. Lah antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai. Layak napa? Pakai. Lah rutene praune Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan wau nak gak dirusak di garong. Tapi nak ketok sepeda motor ana spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena pengen liwati garong-garong begal-begal terus dirusak sik perahu. Ya tenan dada mergo sing digarong kok sing apik. Iki kamane misalnya ana mobil kijang 5 di digarong sing apik, lah sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik terus bajingane. Ya, nanti saya masuk akal ya sing ngomong. Yo pancen ngono tenan nanti penjelasannya Nabi Khidir mungkin kalau wacana ayat. Lah soal cilik mong. Iki sing ra kena botir. Tadi itu tak delok ning Arab itu ben nak gede berdudak mati kafir. Sujudnya orang kafir. Nah, semua kalah, nak kafir kan kafir tenan. Nah, jadi bajingan. Mumpung orang kafir, jadi orang kalah tak pateni ben gak untuk sadu. Lagi ora kena ditiru. Orang anak am coba tak iki. Perkara e koyo ben potensinya kan koyo bapake to gitu. Artinya enggak jelas ya. Napa? Timbang ra jelas. Materi lagi kok sebenarnya kalau tetap protes nabi ini. Kalau ketemu saya bilang tetap protes. Terus nomor 3 dan ini konco-konco sing soleh, sing kiai tapi marah di pelajaran kono. Jadi marah teman-teman itu dosa. Rugen itu dosa. Soal tembok, nah ini soal tembok benteng, no? Benteng. Nabi Musa kan keberatan, wong medhit wajib dimet. Kon njaluk apa? Lho iku ngene, aku dandani tembok iku ora krana nulung penduduk desa iku gak. Petembok iku ana simpanan emas batangan, wae wong saleh. Wa amal jidaru fakana li ulama ini yasine. Wa kana fil madinati kanzul lahumma wa kana abuhuma salih. Jadi kamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok, ora kelar ngaji. Tak simpenno emas batangan. Iki nunjukno nek wong saleh oleh nabung. Malah nak melarat teman-teman ora pati oleh. Mergo nanti generasi ini terus. Ayo nek tegire melarat ya oleh kan wong tegir. Iku nyimpen emas batangan. Calon gue pembiayaan anak ini. Selama ini kan kiai-kiai sing toriko itu di salah paham memang sana itu kabeh tawakal terus dadi ilmu. Akhirnya anak itu kemangsang, teman-teman. Anak itu mulane ngaji gitu beneran. Lamat batangan disimpen teng tembok. Iku nak nganti tembok nganti rubuh, iku terus tersibak, terkuak, terus digo mayoran wong-wong iku maksudnya terus penduduk situ tidak penduduk orang soleh, mesti dicolong tiga. Mulane dengan ditoto berarti aman. Berarti napa? Aman. Jadi aku nyelametno tabungane wong soleh. Wa kana abuma salih. Iki nunjukno anak Nabi Khidir guru Nabi wong soleh. Wong soleh wis kabudut wae anake di rumah Nabi Khidir. Jadi dari ulama-ulama nabung ora kudu mat, ora kudu duwe. Soale kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Soale mondok ora nganti melok dalem terus akhire ora tau ngaji mentir mah mulai bendone gak karu. Kok menawa nak melok wong liya tambah pintu. Pokoke melarat teman-teman dosa lah iki. Mulai kiai sing. Kulo ge berlarat tapi gak parah. Aku lagi nabung no kitab mengenai sana gede duit lo kitab cilik-cilik juga ya. Bayangno kalau setiap saat mati paling gak anakku di warisan kita. Sebenarnya lumayan mengirit kau satu bulan. Rata-rata 1 bulan di pulau tugas kitab. Ya pokoknya jelas itu sanduri belanjanya sampean ke anak bujum tak cukup.
Ya pikiran kula sederhana, ini peringatan di kami jenengan. Dan ini saya bersaksi di depan Tuhan. Kula kemarin ngajar di Mahatali ya, satu program dari budak-budak pinter-pinter. Selama ini khilaf kita, niru ono tenang. Kula tanggung jawab dengar pengiran. Khilaf kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan, maka dosanya gugur bagi yang lain. Misalnya saat desa kudu ngapal Quran. Nah, itu orang sing ngapal Quran sing liyane ra dido desa. Saat desa kudu wong alim, nek ana wong alim siji loro liyane ra wajib. Tapi nek saat desa ora ana wong alim blas iku dosa. Mana gue nek kita mesti wong alim to. Ya kelas-kelasan maksudnya tak kowe-kowe cukup lah. Mboten niku tenang. Karena fardu kifayah itu misalnya kados nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Ini ruang. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing suga yo ribet ngurusi dunia nih. Misalnya sing di bis 10 ngurusi bis, sing di toko akeh ngurusi toko. Sing melarat yang ngurusi melarate, bedino buruh wae ngurusi nopo? Melarat. Mungkin sing PNS TPB Bank ya men sepatunan, celananan, gajinan, bedino kan. Berarti nak ana fardu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim yo kowe iku, mergo tanggam liyane yo kemungkinane telu iku. Sing melarat dibu mbek melarate, sing sugih dibu mbek sugahe, sing pegawai negeri dibu macak. Kan? Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula. Sebagian ku wajib ngalim yo aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku yo kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan kulo ora wajib ngalim Gus, pokoke agar sing alim cukup. Lah liyane ku sapa? Iku mau liyane ku sing melarat ibu melarate, sing juga ibu. Juga sing PNS men maca-maca kepengin sertifikasi macam-macam, wis ngarep kepengin ngalim. Wong kula nu toko PNS yo bedino sertifikasi sih. Wah ana bedino cepet kitab ora bos. Ya tak wale. Tapi padha nyekli stok mak ora bosen. Padha aneh ya tak kok padha aneh ada napa? Cara aku sampean yo aneh, wong tiap saat ku mati kok mengurusi dunya wae, cara aku yo aneh. Wong tiap saat wong yo napa? Dan cara kula jiran yo aneh. Urip ku kan ono masa depan, nek jenengan masa depan ora jelas. Cangkem ora jelas kuwi ngene ngono. Masa depan yo akhirat iku ngomong. Cara dene masa depan kan dunya, cara kula masa depan iku. Wah, yo terus ngono aku kok akhirat. Masa depan yo akhirat iku ngene. Nah, aku manjan kepen masa depan prospek ya akhirat urus. Masa depan nanti mau urip ning donya nganti mati. Nah, saiki umur 50 berarti masa depan karek 10 tahun. Nah, umur suwi. Nah, masa depanku selawat-selawat. Nah, tak persiapno tenan. Masa depanku ya akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan kita mau. Bon, ini kalau cerita visi sama kan. Jadi kalau sampai tidak bisa berkhilaf fardu kifayah. Fardu kifayah ya kita itu, karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suruhkan, tidak. Memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua orang itu buruh dan biang. Ya memang termasuk orang baik karena kerja. Tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar Ikhya atau Bukhari Muslim kan orang. Oh belum sholat birobi. Sehingga kealiman ini wajib. Jadi haji ya wajib fardu kifayah. Karena sing haji juga hafal Quran ya wajib fardu kifayah. Ono wong alim ya napa? Wajib fardu kifayah. Nah, ana mubalek ora ono hadis iki. Tapi menawa ya rodok napa? Fardu kifayah iki boten hadis boten. Sing ora tak kula ya hafal Quran ngalim. Sebab itu sudah. Belajar aja niku penting. Mana kalau katanya nyolati jenazah tengah kampung pulau ni, ya kita harus ngimami, ya kedua ngimami. Kalau kan tekong guri, baca mucal. Jadi kalau biasanya kita pak awal kalau guri itu, mau dengan sholat tiga seperti sholat. Lalu kesannya mati mau seperti kifayah kalau si nyolati wes cukup, nak kajian malah bingung malah ya. Ya kalau sudah ada yang melakukan itu yang lainnya tidak apa. Jadi kalau terang nama lain. Lah termasuk fardu kifayah ku nahi mungkar. Nak ra iso nahi mungkar itu ingkar bil qalbi. Itu ono tenan. Makanya man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu bihi. Jadi kalau kamu punya otoritas iso ngubarno misalnya ingkar maksiat, ya pakai SK, pakai otoritas dia di. Fa ilam yastati fa bi lisani. Nah ora ya kandhani.
Fa'ilam ya tadi, Fabi Kolbi. Kalau tidak bisa ya ingkar. Dan sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar. Karena Nabi Khidir dagang melenceng, ya butuh kecangkeman. Karpen itu ya, wong bocah adul buta apa? Jadi umpama Nabi Musa kok gak protes, malah keliru deh dia kudune. Protes. Ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi Khidir. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar, enggak. Tetap benar Nabi Khidir. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong dina mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe wancen waras tenan yo kudu ora iso kowe terus ana wong dina mateni wong macam mbok bar. Jare kabeh kersane ora iso. Sing bener ya sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani gak wani, atimu engkar. Iku ada di atakul iman. Engkar paling minimal itu lemah-lemahin apa? Iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham ya? Jadi gak iso untuk cerita mikir senajan Nabi Musa keyak-keyak, tetap syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi Sinten. Ini jarang yang berani menjelaskan ini. Rata-rata kiai malah idolanya Nabi Sinten. Itu kesalahannya Nabi Musa kalau kiai raro ngaji, itu ditoprak keliru. Nah, paham ya? Tetap benar Nabi Sinten. Nabi Musa, Nabi Papan atas, Ungkarwan Ulul Azmi. Umpama Nabi Khidir lebih hebat, tak yang Ulul Azmi juga Nabi Musa, tapi Nabi Sinten. Itu orang kamu. Bukan ada apa? Karena syariat Nabi Khidir bener, tak cilik tak donya, diludesi kabeh. Wong kabeh potensi kafir kabeh. Paham ya? Jadi kira usah muji-muji Nabi Khidir teman-teman. Masa kalau berngaji dia mau Nabi Khidir, Allah bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir. Karena saya ini ulama, saya ini punya tugas mengingkari barang mungkar. Dan jelas syariat kita persis syariatnya Nabi Musa. Matur amin kemungkaran, paling gue jiru. Ya, si Pak Ilham ya tadi, Pak Ilham ya tadi, terus warga juga tak boleh. Nah, terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini orang benar. Gus, misalnya uang dino, uang mateni, uang korupsi, uang maling, itu dikandani gak mendung. Didongak noneng ati orang mendung kan gak ada gunanya, Gus. Gue goblok, namun ora ono gunane. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari, minimal hukumnya haram tetap jalan. Misalnya begini ya, zina mulai Nabi Adam nganti kiamat ya ono. Tapi ketika orang nakal disebut lonte BTS, minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal ada aloran lurah ya rapati jadi. Cara pengurus takmir ya rapati pan. Tapi nak sak donya itu kok gak ono sing ingkar, gak ono bedane. Dunyae mbek wong zina karena wis ora ono sing ingkar, gak ono sing komen. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar itu hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nek ora ono sing ingkar, engko barang hak mbek batil campur aduk, lama-lama tidak digetah. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi tobat. Tapi hukum kan tetap. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak kalau tak protes Nabi Musa menang melakukan itu. Paham ya? Ayo saya ini tinggi ini dalam Nabi Khidir kudu tobat lewat penjelasan saya ini kudu napa? Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa Jadi dua nabi ini berkongsi terhadap pembunuh. Tapi nak orang yang ingkar kan akhir orang dialek, anak apa? Mereka dari Nabi Khidir, tak inceng dengan Arab, jadi itu kan kafe dari apa yang gilek generasi itu. Nabi Musa terprotes. Kesimpulannya kan, iya Nabi Khidir bisa nginceng Arab, bagi seorang nginceng Arab, jual sampai mata ini kan, mereka Arab catatan. Nabi Khidir wani mata ini mereka catatan, itu yang mau ditokok. Orang-orang catatan itu satu,
Jadi kalau terakan nang lagi biroy mau cai kutok, liane ora. Ini penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang mengingkari barang gaib. Dia bukan mengingkari barang apa? Ini geleng-geleng tenang. Mulanya tentang riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna Allaha Ta'ala layan jiru barokatal arti, hatta layu kola lidzolim antas zolim. Allah lu bakal nyabut barokah bumi, nganti wong dolim ora diomongno napa. Jadi kamane orang koruptor, bedino bangun masjid, bangun madrasah, sesuai darah wong ini orang baik, karena penting bangun masjid dan madrasah. Itu entek barokah bumi napa. Bagaimana mungkin ubarani penyumbang, uang korupsi itu tidak miliknya dia. Kalau dikembalikan ke masjid, ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang. Wong tidak. Karena orang maling nggak enak. Anggris ning tangannya dia bahagia bayar. Misalnya uang maling mata, batangan disumbang ke masjid dari penyumbang. Tidak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sedekah itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh. Baru disahkan dia sedekah. Kalau tidak miliknya penuh, tidak sah. Nah, uang korupsi itu miliknya dia apa enggak? Enggak kan? Berarti dia sedekah ya tidak sah. Tetapi nak kalau ngalim sing ngomong ngeten yo, wong soleh-soleh sakit ora kelar nimbang masjid. Karena masih bangun masjid dulu ini disambut-sambut ini baik membana masjid dan bana obetan bin dan awalnya hadis man bana bogodoni bana obetan bin naram di bawah nopo. Oh dia tidak pernah punya. Bonus ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar koyok Nabi Musa malah hukum jadi kacau kacau. Jadi api Nabi Musa di nopo pro. Paham ini penting kalau aturakan. Buat itu yang masalah hukum fikih. Terus yang menyangkut dirinya tadi. Kalau terusakan ini. Masalah kontroversial dan susah ditebak itu semua ada bulannya. Jadi semua nabi itu mengalami masa-masa dia kontroversial. Tapi hikmahnya besar. Misalnya ada contoh yang masyhur. Kanjeng Nabi ini teng Mekah 13 tahun. Kita eleng-eleng 13 tahun. Beliau di Mekah disakiti, diusir dan beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan. Batu itu dipindah kalian sahabat Ansor, diminta ke Yathrib yang kemudian menjadi nama mati. Setelah di Medina 9 tahun, namun biru tahun yang kita 9 tahun, Nabi pun gemar riba Jinawi. Walhasil wala-wali cerita tahun ke-9 itu Nabi umroh haji. Haji sukses. Karena tahun 87 itu sukses jadi suruh Hudaybiyah. Tahun 9 sukses. Setelah tahun 9 itu sukses, Nabi di Mekah itu kelihatan asik. Karena beliau memang asli Nabi Mekah. Ini rumahnya. Dan semua aset-aset Nabi sing cara saiki salam template wong Ansor, hadiah dari orang terus dikekno anak familine sing Islam anyaran. Islam napa? Jadi misanan-misanan Nabi itu ada yang dikasih 1 contoh, dikasih macam-macam. Oh, dikasih banyak sekali. Ya Nabi asik saja, saudara, kalau ngasih kerabat-kerabatnya beliau yang di Mekah. Lama-lama sahabat Ansor ini enggak. Kemana nak perang aja aku, nak panen ini kerabat kami. Jadi nak bahaya begitu. Tapi nak asik ambil nopo. Tapi sahabat Ansor itu ramuni Nabi, muni Amar Rojul. Jenenge wong ambek keluarganya ya luwih mihak dibanding kita-kita. Tapi Nabi paham arahnya itu ya Nabi. Soal hasil ini contoh gitu bahwa sisi kontroversialnya Nabi itu ya ada, tapi nanti terus dijelaskan. Setelah itu orang Ansor dikumpulkan semua kata Nabi, kumpulkan semua sahabat Ansor, yang muhajirin jangan. Itu dikawal segini kubah, 1 kubah, tengkemah. Kalau ada orang muhajirin mau ikut di stop, jangan. Ini khusus orang nomor. Terus Nabi pidato itu harus sekali. Kata Nabi, ya Masyarul Ansor. Apa betul kalian mengatakan demikian? Terus kata orang Ansor yang sepuh-sepuh, Amadu aklamina apalah. Kalau kita-kita yang sudah tua, yang senior tidak. Tapi nak sing nom-nom dia kan Nabi. Kita-kita yang senior tidak, tapi yang nom-nom. Terus Nabi itu lucunya gini, bilang gini Nabi.
Kamu cara menghujat saya, kamu cara mendiskreditkan saya masih kurang. Nah, gue kepengen mojo, nah aku tak warai ya. Beliau kamu bilang begini. Dulu kamu Nabi Matrujan, orang yang ditolak di Mekah. Terus kita yang melindungi. Dulu jenengan mau dibunuh, kita yang melindungi. Dulu jenengan diusir, kita yang nampung. Pokoknya Nabi marahi. Dan itu benar kata Nabi. Andai kan kamu mengumpat-ngumpat gitu, itu ya apa? Nabi ini jauh ini yang paling mengenang. Kamu tahu, yang saya kasihkan orang-orang itu apa? Kertasnya, wedus. Ya wedus, apa nih? Unta, ya unta. Sapi, semuanya unta, wedus. Ama tardona ajarji anna subisyati wal fa'ir wa tarjiuna amtum birosu. Wong-wong tak kei wedus terus mulai, tak kei unta terus mulai. Kue pun tok aku, kue milih tok aku untuk wedus. Wah, soal langsung dia milih tok jenengan dibantu apa? Nah, itu wong-wong Mekah itu ternyata Islam mu'alaf. Jika wedus terus mulai, jika ibu unta mulai. Sementara sahabat Ansor untuk Rasul lagi sadar. Ternyata Rasulullah itu menghadiahkan dirinya untuk orang nopo. Sementara wong Mekah untuk nopo. Ada saya kira wong kok haji wong Mekah untuk juga itu turunannya wong Mekah yang dijadikan nopo. Ada wong Mekah soleh teman-teman itu rapati itu sebagian turunannya wong yang untuk nopo. Medina untuk nopo. Untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu masyhur hadis. Amatar dona ayar si anna tu bisyati wal bair watar jiura antum bi rasul. Mane kula di pengalaman kula anak kiai, di pengalaman. Cancan dalem anak kiai kadang juga gelem. Perkarane kiai nek tamu PNS utawa wong Islam anyaran kiai barang enak-enak. Sing mata dalem mondok puluhan tahun namen tok koretan kok embargen tok napa? Kadang ya rapati untuk mangan ya. Kadang jandal juga mulai Islam anyaran bija, mungkin Islam mulai cilik orang apa? Ya bebas ini. Nah, wong-wong itu Islam anyaran arah bija murah tentang dia. Nah, wong-wong untuk pakanan gue untuk aku, begini tak ulang gitu. Tapi dari tadi nakal-nakal. Tapi urusannya gue mangan bang ngaji begini. Urusannya gue mangan enak ngaji begini. Bedino, lalu dia ini yang kode deh. Sajane dia ini apa niru nabi, sajane. Tapi urusannya saya itu kepinginnya apa? Mangan ngaji wes nopo. Tapi itu ada filosofi, ada apa? Jadi dulu wong Mekah tadi kita dunia Nabil Ka'bah, ngambil Hajar Aswad di bisnis no. Wong Ka'bah wong akeh, wong sing nikmati wong nopo. Mari kalau nanti kita ngerti tiang-tiang. Dengan wong alim ora seneng urip ning Mekah. Padahal salat ning Mekah dari kanjeng Nabi ka albi salatin diri. Jadi salat ning Masjid Haram fadilahe padha karo 1000 salat ning liyane masjid. Kula kena di protes kiai ngoten. Alasane jenengan opo kok biasa ya. Maksudnya di biasa mawon di Mekah. Ya ora biasa ana salat di Masjid Mekah. Aneh-aneh. Mboten alasane no. Ya alasane gampang. Sing ngendikan iku uripe ra ning Mekah. Sing ngendikan nak salat nang Masjid Haram padha karo 1000 salat ra kanjeng Nabi nggih kanjeng Nabi. Lah iya sing ngendikane ora urip nang Mekah, uripe nang Madinah. Kok kowe sing ora ngendikan melok nafsiri ngono. Nggih, sing ngendikane ora manggon Mekah. Aku wong alim ora tak warai ya. Aku ora. Wong sing ngendikan wae ora manggon Mekah. Oleh menafsiri kok gere koyo-koyo apa durung ning apa. Lho kanjeng Nabi ngendikan iku tapi bariku balik teng Madinah. Paham gitu. Jadi fadilah Masjid Haram ya utama, tapi rasa mau di luar no. Lalu kulon gak ada gitu. Ini mungkin dia ini senang itikaf Masjid Haram peringatan. Memang abdul ya di bang masjid memiliki ya abdul memang. Tapi di bang diutangan gak ada memiliki. Kulon itu ide eleng gitu. Tentang kitab Hayat Sahabat. Sahabat itu banyak yang hidup di Kufah, banyak yang di Armenia. Yang sekarang jadi Bukhara sama di daerah Uni Soviet. Jadi dulu zaman sahabat sudah banyak yang pengawasan Uni Soviet. Tentang Turki, termasuk Uwais Al-Qarni tentang Turki. Dan Turki pun perbatasan kalian Eropa. Terus wonten sing temangsan untuk Maghribi di Tembudi, Maroko Tembudi. Maroko negara Arab apa? Maroko. Jadi wong Jawa di siang karo wong Maghribi jenis Syekh Maroko. Maroko sing itu karan besi bila-bila Tembudi. Parang kriket ini.
Dari lomba mancing, lomba apa? Wong iman kok ditotokno mbek napa? Mancing. Kalau minate jarang juga, tapi orang perkara kasus mboten niku bentrok. Saya magrupi piye oleh lomba piye. Niku disurati dari Sayyidina Umar ini peringatan tenan. Niki ilmu, ini dawuh Sayyidina Umar. Ketika Mekah sudah dikuasai Rasulullah zaman Fatih Mekah kan kanjeng Nabi kundur teng Madinah. Ben sampean bangga dadi wong Yogya, dadi wong Rembang, dadi wong Timon bangga. Terus ketika Abu Bakar Islam tambah baik, Umar tambah klimaksnya baik. Sahabat-sahabat itu disurati sama Sayyidina Umar. Kamu sekarang hidup di Armenia, di Kufa. Pokoknya di negara-negara bagian yang ditaklukkan Umar disurati. Sekarang itu Mekah sudah aman. Dalam kendali. Apa kamu tidak kangen tawaf di Ka'bah? Kamu kan orang Mekah asli. Jadi kasus Abdul bin Mas'ud, Sayyidina Umar, Abu Bakar, yang Mekah apa? Ini disunati. Apa kamu tidak kangen tawaf di Masjid Haram, iso sa'i, iso ibadah di Masjid Haram? Kok malah melancong tuh di Eropa. Lucu jawabannya para sahabat. Ini yang jawab sahabat sebutan pulau. Sahabat soleh yang asal di Gunawan. Jawabnya ya Amirul Mukminin. Layak fa'alena dari kita ini tahu betul ganjarannya itu waktu kayak apa, ganjarannya sholat di Masjid Haram itu kayak apa, kita tahu betul. Tapi kita ini lebih tahu tentang sunnahnya Nabi, sunnahnya Nabi itu mulang. Kita yang paling banter aku neng Makkah ini ibadah itu wah. Tapi nak aku neng Armenia, neng Azerbaijan, neng Kufa ibadahku nasrul Islam dan nyebarno Islam ku gabul ambiya. Ciri khas Nabi nyebarno Islam, nyebarno mulang. Orang-orang ciri khas Nabi itu tua. Paham ya? Betul kok pepe pulau jenengan rakaji terus boten perkara niki perkara. Lha mergo kula mesti ngomong lho nggih, kula kan yo ora potongan ra kelar kaji. Kula nggih nate tua. Kula nggih nate umroh tua teng Multazam nggih kula tuwa namung ngoten. Teng Multazam namung Gusti pokoke kula kepengin marisi Nabi jenengan niku mulang. Cuma Nabi dia nate toa, dan ini pun kesampean kalau mau nate toa, tapi mau nate toa orang sering. Wong roh kabeh kan Nabi kaji pinggiran. Bisa. Kalau wong kok kaji bangga bolak balik, wong sing ngendikan kaji ini mau bisa. Mana aneh. Apa jarang juga ya kaji Nabi kaji ini. Ini wong kaji bolak balik, bangga niru sopo sing kaji Nabi kaji ini. Wong ngomongnya itu butuh nyali loh, tapi kalau tetap tenang ngomong gitu. Betul ngoten iki penting kula aturaken. Nak sampean pancen umat Nabi iki bangga, iki sampean ngaji sunah Nabi, sedekah ge sunah Nabi. Kepen kaji ora kesampean ngempet ge sunah Nabi. Jadi itu sampai pepeh kuwi kelar kaji, kelar tuwa, seakan-akan sunah Nabi ku tuwa. Sunah Nabi mobil banyu. Kalau senang cobaan dari sunah Nabi Jahal juga Abdullah bin Abi. Karena ini kalau roh dialek sahabat itu. Salman Al-Farisi magen teng daerah Kufa. Abdul bin Mas'ud teng ahli Quran nggih teng Kufa. Padahal Kufarian Babylon daerah kacau, daerah Abangan riyen. Babylon daerah napa? Abangan. Iku saniki dadi Irak niku riyen napa Babylon. Itu banyak sahabat sing bangga urip teng Makkah. Dan ini menyurati sahabat yang teng Kufa. Isinya suratnya. Ya akhi, sekarang Mekah itu sudah aman. Buat sampean kembali ke Mekah. Karena Mekah itu al-ardul muqaddasah dari bumi suci. Disurati mana ke sahabat yang dakwah mau menyebarkan Islam yang Cina yang di suratnya lucu. Ilamu annal ardul lam tuqaddisah. Dan kowe kudu roh bumi ora iso nyucikno wong. Abu Jahal yang Mekah, Bulham yang Mekah. Samane ora iso pepet bumine suci terus nyucekno wong. Lah nek ono wong Mekah ra ono sing kafir. Wong Abu Jahal wong Mekah belah. Sing iso nyucekno ati ku akidah blok. Akhirnya ya semenjak itu sahabat biasa hidup di Mekah. Ada yang di Kufa, ada yang di Armenia, ada yang di Azerbaijan. Mergo ngoso wis anut sunah Nabi lewat mulang, lewat napa? Ana ora wong alim, rata-rata biasa mawon semangat haji umroh. Agak semangat teman-teman di rapat ini nopo. Tapi gue rasa melok-melok begini hukum. Tapi ini harus saya jelaskan. Dan kiai-kiai di kira kelar haji tetap semangat. Itu ya dalam dinja sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Ini penting kolaborasi. Nah, buat ternyata rusak. Mungkin sama pikir. Umpama sahabat dulu itu tersentralisasi di Mekah, tidak tertarik menyebarkan Islam untuk Azerbaijan, untuk Maghribi. Tak pikir Islam tidak secepat ini. Memiliki Mekah penerbangan 10 jam. Pinter 10. Gara-gara sahabat nonton sing ke Cina, terus ono sing tersesat, Selat Malaka, akhirnya temangsang nembudi Aceh. Ono sing temangsang ke Kamboja, terus Gagunan Cempor, terus Rawabi, ke India, terus akhirnya silang-silang anak-anak. Apa yang kabeh birunge ilang perkarane silang-silang ibu-ibu nuti cempok. Kuasa tiang-tiang alim kuwi kuasa sing saking ibu sekolah cara bahasa habib akwal. Ibuke Syarifah mergo silang-silang wae. Jadi menurut sejarah di kasus tulisannya Ibnu Battuta itu, Islam masuk Indonesia itu mulai periode sahabat. Jadi itu ketika banyak perang Ali dan Muawiyah, banyak sahabat yang mau ke Cina. Ini wonten sing tersesat teng Selat Malaka terus akhirnya jadwal teng Kamboja. Kamboja terus walhasil orang yang tengah Aceh. Makanya saya Yusuf Garros ini rata-rata sejarah darah ini murid itu Sayyidina Ali. Terus murid Sayyidina Ali pertama yang masuk ke Indonesia. Terus Wali Songo. Wali Songo nembik tahun 1500 nomor 1400 akhir. Pokoknya abad dimulai kita dapat ini. Mulanya sejarah Sunan Ampel niku rampun teng Jawa mun kata Islam. Sampeyan keliru nak darani Islam ning Jawa sing Wali Songo. Sunan Ampel di bapak, jenenge Ibrahim Asmorokondi, Ibrahim Samarkandi itu yang Tuban. Itu tak bisa kalian disani bapak kula. Berarti kan derenge Sunan Ampel mau nonton Islam teng Tuban liwat ape sinten? Sunan Ampel gitu Ibrahim Asmorokondi. Ya bae Sunan Ampel di Pondok teng Aceh, riyen darani teng Pasai teng Budi. Ya pun tiang alim itu mergo riyen zaman Sayyidina Ali niku pun wonten murid Sayyidina Ali sing urip teng Budi Aceh, Sumatera Barat. Paham ya, itu sama kita. Dan itu semuanya merasa ikut sunah Nabi, mergo nyebar no. Ini dia kata kiai radhi dulu. Ono wong di tonggo radhi kiai kelar kaji mengaku kiai orang kelar. Nah, kiai ra kelar kaji itu wajar, nggak wajar kalau kiai ramulan, itu lagi wajar. Eleng-eleng, nah ono kiai ra kaji ini wajar, nggak wajar, ono kiai gak. Sifat dasar Rasul namun mulang. Ya sifat dasar Rasul namun. Nanti itu sifat Rasul lah sidik amanat tablek nyampe no ilmu. Nyampe no ilmu mulang nopo mulang. Sidik amanat tablek nyampe no. Orang sifat asli Rasul sidik amanah kaji doa benar. Ini penting kalau aturakan. Jadi kaji tetap perlu ya. Kalau buatan mengkiri kaji tetap perlu. Tapi ojo dewa-dewa, no sandure wajibmu. Paham ya? Ojo dewa-dewa, no sandure wajibmu. Karena ngomong sing dalil, tapi kaji itu dalilnya perdu ngene-ngene, ke sekolah Rasulullah ngene-ngene. Lah masih tolakul ilmi faridatun ayo sekolah Rasulullah, lah jol berdoa ayo malah. Anggone ilmu perdu jauh itu. Karena sing dalil al-hajjul mabrur laisa lagu jajal milajana itu dalil BRI. Sing ono spanduk kaji mabrur oleh orang-orang walase kecuali ya saiki sing marat-marat gawe spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah ya takolal jannah padha ae ngono ya aneh-aneh. Lah saingan spanduk itu partai-partai miskin nggih spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah. Perlu ditambahi dalam kurung gak kaji lah. Boten memang dibutuhkan ulama yang punya nyali ben lurus agama ben apa sing kelar kaji nggih monggo silakan pakai dalil al-fadhil mabrur dari talawi jajan hilang. Tapi kamu jangan pernah mengira yang tidak kaji terus gak dakolal. Jadi gak apa-apa mam tulis gen sing gede nek musim haji tulis sing gede mangkola la ilaha illallah dakolal dan nang padha wae ra kaji lah. Yang buatan ben imbang. Dan tujuannya ulama rahmatan lil alamin, di alamin sing kelar kaji, sing buatan kelar. Ini penting kula aturaken gitu terus. Kula yakin haji dia wajib ya. Tapi dari awal manis tato ilaihi. Tapi nak masalah golek ilmu ora ono catatan, ora ono ning gone hadis. Tolakul ilmi faridatun, manis tato ilaihi bila ora ono. Soale malah kanjeng Nabi ngendikane ekstrem. Tolakul ilmi ku minal mahdi ilallah. Mulai urip percepet nganti mati.
Mana kalau nanti saya ini jadi Cina, berkotolak beli. Ini sampai orang alim orang Cina, ya orang sombong paham gitu. Orang orang alim orang apa? Kecuali oke lah, mau ngaji jenengan lumayan, namanya jangan nabi. Orang pulau dengan ngalim itu apa? Sampai orang alim orang apa? Orang Cina. Tapi lumayan belum ngaji. Tapi ya asal tidak niat dari istri. Karena tadi itu tidak. Tapi niatnya dari masalah di rumah gitu. Kalau niat ya tapi kita sayang dari masalah ibadah atau gitu. Dari masalah gitu kok. Terus Nabi ya punya sisi-sisi kontroversi gitu. Jadi, tapi setelah dijelaskan masuk akal ternyata orang Mekah itu lebih memilih untuk wedhus untuk orang-orang Yatsrib, orang Medina milih untuk sinten. Dan ibu pulau sing harum ya, ini rumah tenang. Saat Nabi di Mekah itu pening ya, agak pusing. Karena ya mungkin sudah saatnya wafat, karena Nabi sudah umur 62 tadi. Ketika pening itu, ada sahabat yang di dekat Nabi itu di Mekah. Mendengarkan doanya Nabi itu, Allahumma inni a'udzubika an amuta biha. Ya Allah, saya ini berlindung dari engkau supaya tidak mati di Mekah. Itu sahabat itu janggal. Oh, iso Mekah kota suci tapi Nabi tidak ingin kabur temudi. Kulo niku nate neliti kulo selain tentang kitab-kitab sing kulo sinau niku kulo nate umroh. Semua ritual haji ini kurang teng Mekah dan kecuali Arafah. Ya Arafah niku kan teng perbatasan atau sipun Arafah kan pokoknya tidak sampai Madinah ngeten mawon gitu cara gampang. Kududul Haram itu kan sekitar 25 meter per 25 kilo per tahun. Segi sentralnya tentu Ka'bah. Ibadah haji itu kan dimulai dari mikot, misalnya dari Medina dan Berali. Nah nanti kan semua ibadah haji intinya itu di kawasan Mekah. Tawaf ibadah di Ka'bah, sa'i di Safa dan Marwah. Engkau wukuf teng Arafah, ngantemi setan neng Mina. Juga waktu teng Budi tidak nikah. Pokoknya Kududul Haram itu kira-kira 25 km persegi dari Mekah. Dari Ka'bah. Padahal Medina itu 460 kilo. Kalau ada di Medina itu kalau tulisan resminya bisa 460 kilo. Mohon rumah tenang. Umpama Kanjeng Nabi niku dengan sekian sejarah itu kan begitu kental sejarahnya orang Ansor nulung Kanjeng. Itu hebatnya Rasul. Mani tiru jadi wong gentleman, jadi wong jujur. Umpama Rasulullah kok kapundhut ning Mekah itu selesai, Madinah menjadi kota mati. Karena semua ibadah haji ada di Mekah, plus Rasulullah sekarang areanya kan Mekah. Berarti kemarin Nabi ra sempat bales jasane sahabat Ansor. Wanu kula tangis terang, kula pas teng rodo nangis ya Rasulullah. Jenengan ten gentle tenan. Lanang tenan. Dijasani wong Madinah ge kapundhut teng Mulane iku sirine kena apa Nabi naudzubillah nek aku mati ning Mekah. Mergo nek Nabi kabur ning Mekah iku entek Madinah karena ada ibadah haji sing rituale teng Madinah. Plus sekarang Rasulullah bisa arekno teng Mekah. Itu selesai Madinah mesti kota mati. Tapi Rasulullah jentul karena biasanya orang Madinah. Beliau adalah ditektir kabur teng Madinah. Sehingga disayangno Madinah. Makanya acara di Madinah itu yang nomor 3 ya namung ziarah Rasul. Yang Medina di kota hidup sampai sekarang. Karena tidak mungkin orang haji tidak ke Medina. Juga tidak mungkin orang umroh tidak ke Medina. Dan itu ternyata saudara Rasulullah ketika beliau haji wada sempat ngendikan, padahal masalah ajal kan tidak ada yang tahu. Nabi sempat pidato al-mahyakum wal mamat. Aku urip yo bela-bela ni gue, kok aku mati yo ambek gue. Wah, terus sahabat Ansor semua mergono isyarat berarti Nabi nak kabudut jadi lebih tenang. Tahu sih haji wada beberapa bulan, kila sekitar 6 bulan, kila 8 bulan. Makanya ada sampai setahun. Terus Rasulullah apa? Dan ini bawa tenaga model tokoh tapi milik gua habis manis sepang apa? Itu. Rasulullah buatan tidak. Sebab itu ketika sampai muji-muji berlebihan, sholat di masjid haram, kau sholatin ya itu ya dawe Nabi. Tapi Nabi jambak sing dawuh yo ora urip ning. Jadi ora usah berlebihan. Berlebihanlah dalam dakwah nyebarno Islam. Nah niku mujma' alaih dawuh Kanjeng Nabi dan diulang-ulang. Dawuh masalah mulang itu diulang.
Karena Sayyidina Ali nanti waktu mulang sampai ngotot. Anak Abduman alamani walau makan wahidan. Aku siap jadi buruai wong. Saya mulang ilmu senajan tahu. Saking mulai dewa-dewa no jenenge napa mu. Sampai Sayyidina Ali siap diberbudak wong sing mulang tak. Tapi ya jadi semua aku sing mulang pirang-pirang pura atau memperbudak gue kok. Gue kiai anyaran abe mereka. Artinya itu tingkat betapa Sayyidina Ali menghormati apa? Jadi kadang tiang-tiang mulai menghormati soal umroh sama macam-macam ya aneh. Gitu loh. Tapi ora apa-apa, serang alim ora umroh malah untuk ganjaran nopo. Gitu mah pun dewa-dewa nopo. Tetap itu semuanya di bawah mulang. Di bawah nopo? Kontrol pada akan bising takwilane dan bisik. Amat safina tu anakun utawi perahu iku fakarat mongko ana apa safina iku 5 sakina kedhe pira-pira miskin asroten kang 10 ya malu nakang padha kerja sapa masakin fil bahri ing dalam segoro oleh kerja dia kelawan manfaatno safina muajaratan hale den sewakno muajirotan hale nyewakno lah maring safina solaban krana golek ilil kasih maring penggawean kena apa perahu mau tak rusak mergo perahu wae miskin-miskin dienggo kerja. Para tu mongko ngarepno ingsun anak iba yang to nyacat ingsun utawa melukai ingsun ha ing Safina. Wa kana lan ana iku waro alum ana ing ngarep-ngarepe wong akeh idaro jauh nalikane bali sapa wong akeh. Ama makum to ngarepe wong akeh alana ing saiki. Sapa sing ana malikun sapa raja kafirun kang kafir, ya kudu kang njupuk sapa malikun kafir kula Safina ing saben-saben perahu. Solihatin kang layak dijupuk wadban lawan digasap to dimaling. Jadi kamarnya orang sepeda motor akeh, kue nyilai, karena orang bajingan akeh, kue sepeda motor rusak general, bajingannya benjotan terkam, tertarik. Iku sirine kena apa, perahunya dirusak, bajingannya buatan apa, tertarik. Lalu kita kepen tertarik orang menarik, kue kudu mau jadi orang elek, kendang, orang sing apa, area atau maksiat, orang apa, tertarik. Nasbuhu tena sapi lafad wasban iku alal masdari ngatasi masdar al-mubayyin kan jelas nolina ulasi maring pernane juga. Lawa amal gulam wanapun tek bocah sing tak pateni manufakana mengko ana sapa abwaru bapak lorone gulam mukmin ini mukmin karone. Fakosina mengko kuwatir ingsun ayu hiko rumah ingin toneng gelamno sapa gulam rumah ing abawa iki tuyana ing kesesatan wa kuflan ing kekafiran. Cacilek mang sok ben ditebir kafir. Nak nganti gede, dekne iso mempengaruhi bapake dadi napa? Kafir. Mane tak pateni cilik. Nah ora tak pateni cilik, gede-gede yo kafir dhewe, yo ngafirno bapak boy. Fa inahu kama fil hadis bi aten tak sapa cah cilik o kafiran kale kafir. Walau asal lamun urip sapa cah cilik mangla arga rumah. Yektine nang gelamno sapa cah cilik rumah ing abawa iki dari ka ngono-ngono kekafiran. Di mahabbati makrono banget senengi bapak lorone wong mau lalu maring ulang yang tadi ali anu sapa ambo baru ing ulang sidalika ing dalam mengkono-kono kekafiran para nama pangarep lan ingsun ayub dila rumah itu ganti sapa Allah taala rumah ing mukminai bitafsir ayub dila rumah wartafid arasna ayub dila rumah sapa rebu rumah sapa pengirane ulama ini peran ing luwe apik ing tinimbang ulama apane jaratan kaapian solahan tegese kesoleane watukon nan ketakwana. Nek atiyon wong sing takwa, nek tukon niku sifat takwa. Kados wong wong sugih, nek linan sifat apa? Solahan tegese kesolehan watukon nan ketakwana. Wa aprobalan luwih parek mini sangking wa aprobalan luwih parek. Khairam min sangking kersane Allah apane Rahman Rahim iki kulil hak Rahman wa dhamira Rahman. Rahmatan yang sifat kasihan, wajah rahmai wa albiru bagusi diwali jadi kamu tua lorone bulan. Pak Abdallah rumah mau mengenai sopawah taala rumah yang ikilah wong tua loro wau jariatan yang cawe itu. Tajawat kang kawin sopo jariah nabi yang ingin nabi. Kawalan termontong lahir no sopo jariah nabi yang ingin nabi. Mulanya ini peringatan di jenengan yang jatuh nasa. Ketinggian jadi bapak yang soleh, nah ibu yang soleh. Sehingga umpama anak yang jenengan apa ditersir kafir wae delalah ditersir mati. Mereka kuatire pangeran nak nganti gede malah bahaya. Namanya pangeran memilihkan yang terbaik. Lah saiki akhirnya dia anak wedok, mana saya wedok emang urip dirapi nabi. Jadi akhirnya orang itu dia anak putu kafir, malah dia anak putu nabi.
Mergo apa pertimbangannya dari pikir. Maka anak abawal mukmina ini mergo pertimbangannya bapak ibu wong apik. Sehingga malaikat malah manikiani kamane. Mergo bapak ibu wong napa? Nah, bapak ibu wong apik malaikat gak tertarik manikiani. Bapak ibu tertarik napa? Pada mengkonon di oleh Allah Taala di bab Nabi umatan umat. Wa amal jidaru anak pun tembok mau benteng. Maka anak mengkonon apa jidar itu ulama ini berbeda cilik loro yakin ini kan yakin karone di Madinah di dalam Madinah. Wa kana lan ana iku tak tahu ana ing sore jidar apa kanjeng apa emas batangan. Manane malun iki sedyonya mas kulon kang den simpen. Ing dapen saking emas waktu dosen lan slopo. Lengeleng ben dadi kowe nyimpen torong emas kanggo anak putumu iki. Dadi nek kowe bapak tenan nyimpen apa? Jatah sing diwarisno anak putu nggo ngaji Mas. Dibule tembok sing tinggo nembok wau ape guling mulai diurusi Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir ngregani bapake wong napa saleh. Lagu mah gede ulama ini wakana ana sapa aku masope bapak loro ne ulama ini ku solihan saleh. Pahakido mongko jogo bisa lagi di anfusi mawali. Pahakido mongko jogo sapa ikilah Budi fahafidzah nanti, buatan wonten hadis sing, wonten hadis. Fahafidzah napa fahafidzah? Mestine buatan usaha alim niku fahafidzah bisolah. Fahafidzah wa kana abuhu ma sholihah. Hak fa'dzah. Nah kula nu seneng ra usaha alim mesti niku. Buatan ada naskah sing buatan ada hadis. Wonten ali Kristen iki. Sausé itu wonten ali Kristen. Itu aware mung sak wonten ali wis ya. Fahafidzah mongko njogo, fahafidzah bisolah iki. Fi anfusi ma malihi. Yen ngoten mau, fahafidzah mongko njogo sapa musalan kibir bisolah iki sebab saleh bapake ulam. Fi salati sebab saleh Abi bapak ibu lama Abi Hima di ansiama ing dalam awak dewi ulama ini wama di Hima lan dunyane ulama. Dia nak pulang rujuk atau sakit mawon tapi itu di luar konsensus di luar. Pokoknya ngeten ini gara-gara bapak soleh Nabi Khidir Nabi Musa itu jogo cah loro wau, dia jogo dunia. Paro sama mengertakno sapa buka pangeran sira ayat dulu. Yen to nyampe no sopo ayat dulu, yen to tumeka sopo ulama ini, asyuk daguma, umur baleke ulama ini, ina tarusdihima, tegese tumeka pintere caluro. Jadi kamalane tembok wau ditata ben nak gede sing njupuk ya caluro iku. Ora dienggo brokoan masyarakat sing saat itu ndak pati baik. Kamane Nabi Khidir dadi panitiane Gus, panitiane anake tiyang soleh. Wes tak kerja. Tapi yang mau ke sanate wong soleh nyimpen emas. Lah nek nyimpen emas Nabi Khidir dhewe ra duwe kan ora iso. Paham kan? Jadi Nabi Khidir ning kene mau jaga emas warisane bapake, ora kok Nabi Khidir meteli, paham kan? Jadi masih wis ana, paham kan? Nabi Khidir mau manitiani yo. Nah, saya kira Nabi Khidir wong kira wali yo disimpen ning ban. Tapi yo jake-ake pokoke jumlah teman-teman pokoke kira-kira anak mondok iku ora usah ya rasa melak dalam lah minimal butuh zakat atau apa. Repot tenan yo mungkin sakit. Ya coba parah pokoknya ya sesuai teman-teman tapi ya cuma itu. Ini jelas ya, ini jauh ulama. Iki nunjukno nak wong soleh nyimpen dunia itu sah asal untuk kepentingan pendidikan. Buktinya orang soleh ini nyimpen emas ditanam di bawah tanah demi anaknya. Lah buktinya anak wong itu ketika wong dolim dikon manitiani Nabi Nabi. Itu bukti bahwa Allah ridho ketika orang soleh nyimpen dunia. Andai kan Allah gak ridho kan buatan ngutus Nabi Khidir kan ngurus. Paham ya? Terus ini kiai-kiai yang milih hidup ekstrim mau nyimpen dunia teman-teman itu gitu. Ya cuma merasa bener teman-teman minimal itu kita ngerti lah. Ada orang soleh yang nyimpen emas demi anaknya ternyata diridhani Allah. Sampai ketika orang soleh itu mati, dunia ini dijogo Nabi Khidir ini. Maka dunia ini jatah anak. Ya jatah nopo. Para jamu pengertian sapa buka ayat dulu asyid doma. Wa takrija lan ngentokno sapa ulama iki kan jalma ing gedunge atau bangunan atau simpenane ulama iki. Yo kanjeng berarti yo masih akeh tenan. Nanti kaya
gedang. Ya suka tenan jadi itu. Ya kanjeng wah, batangan loh kan. Karena tak gram mau tanam enggak. Hilang dari roken apa? Hilang. Mungkin istilah temen iki nganti kanjeng, saya lelek kanjeng artinya gedung ya gitu. Ya tak botol lah minimal apa? Ya pokoknya nganti ra ilang ya nganti kena digoleki ya minimal tak piro kan. Sapa to? Ya tak sedo kena digoleki meneh. Pokoke tak gram lah kan. Ya ora kena digoleki, ora kena apa? Ya tapi intinya ngoten nggih, nyimpen dunya kangge anak niku asal. Umpama ora oleh berarti Nabi Khidir ya ora ngarep diutus pangeran jadi panitia. Ya, tapi syaratnya soleh demi kesalian, misalnya kelangsungan beragama, kelangsungan belajar. Tapi nyate ben anakku kelar mangan, ben anakku ben gak kelaparan pangeran tersinggung. Wedhus ora disimpen dunya bisa napa? Pitik ora ditabungan bisa napa? Aneh-aneh. Wong kok kuwatir ramangan anak. Yo keliru pitik ku tetep iso napa? Iso mangan gak prestasi, mergo pitik iso napa? Anak iso ngalim ku ora prestasi, mergo pitik ra iso napa? Ngalim. Paham? Ngene-ngene. Lah dari Imam Ghazali wong kok bangga iso rapi. Dari sapi wedhus eleng pinter. Lah wong bangga kok iso mangan, pitik tebu luwih doyan. Bangga iso ngaji, mergo wedhus ra iso. Bangga wae ilmu sing kewan ra iso kuwi lagi sing kawin kewan iso mangan kewan ana kok bunyi kita hajur mergo pitik ra iso napa jadi gampang jadi kowe nek ben duwe kasta kemanusiaan yo duwe sesuatu sing kewan ora bangga kok iso mangan iso kawin yo kalah mbek pitik malah kawan aneh-aneh bangga iso ngaji mergo pitik ra iso napa antara tewakana Abu Rumah sorry. Jadi maksudnya dunyane wau kangge kelangsungan kesalehan, kangge kelangsungan kesalehan. Rahmatan korona dadi rahmat mirrobika sing pengiran iso makmul ndak amalan kang ngamal kuwi makmul apa aro dalam pataro. Dan iki nunjukno nek Nabi Khidir iku ora kena jinut. Iku kula baleni malih Nabi Khidir ora kena jinut. Karena terakhir beliau bilang wa ma fa'altuhu an amri. Aku nglakoni ngene ora karepku dhewe. Jadi Nabi Khidir baleni nara ra iso ngono. Dene baleni ora apa. Jadi misalnya ana cah cilik di luar cah wau sing dipateni wau lho, misalnya sing dipateni jenenge Zaid. Terus ana cah cilik seumuran Zaid jenenge Amar, kok Khidir tak takoki. Niki dipateni mboten bon karo mergo tugasku ya urusan apa. Jadi alhamdulillah ilmune terbatas sesuai napa tuh tugas. Sebab iku ora iso mbok kiasno, ora iso napa mungkin dhewe ngakoni wa ma fa'alhu anak. Jadi aku ngakoni iki ora karepku dhewe. Wa ma fa'altu lan ora nglakoni ingsun ing maju kira tegese perkara dikira kang disebut apa ma. Min khorqi safi nanti saking nyuwek prau. Wa qatlil ulami lan mateni cacile. Wa iqamatil jidari lan jesukno tembok. Aku ora nglakoni ku kabeh an amri krana karepku dhewe. Ikhtiari tegese ikhtiari Gal bi amri ilhamin dari iklan perintah ilham minallahi ta'ala sing Allah ta'ala. Dari kalau teman kono-kono kabeh takwil lumah takwil perkara lam pasti kang ora nganggep kuat sira ora kuat sira ale ngatasi ma apane sobran kesabaran. Yuqalu isto'a wa taqwa di mana apa. Tapi ya kamu kayak dalam iki amalan perkara kok kang sedurunge hadat jamono sing ngumpulno lalu kowe ini antara dua. Wanu iatan den warna-warna paling ibarat di Arab tu enggan lafaz fa'arad tu fa'arad nala lafaz fa'arad jarok buka nala lafaz fa'arad terdaksine tiga beta subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimati subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi subhanallah wa bihamdihi